rancang resik. Ulat alah alah alah. Malah kayak wong kudanan. Hei. Iki alhamdulillah, alhamdulillah. Ya sing dalu Mas Jokitik. Wilujeng Pak Mito. Oke Pak Mito. Wilujeng dalu. Dalu dalu Pak Mito. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah Mito. Kowe ora kok nonyong-nonyong mbok santai wae. Ngene iki yo, bocah cilik penjilaan ngene iki. Semangat iki kena. Ning lek jenenge dagel lek arep pengumuman iki ditata ana porsine dhewe-dhewe. Mboten niki, kula niku yo ngetutne karo kahanan dadi yo penjilaan ngene iki. Kok cah cilik. Ya. Ayo penjilaan-penjilaan ning panggawa papan. Wis, aku nggo papan iki. Lah iya, kaya cah cilik iki. Lho, kok iso kaya cah cilik iki lho. Dandane ning nggone ruang pati kok cah cilik dhewe iki. Ayo, iki jawuh, jawuh. Sing waras. Leres, leres, leres ngendikan panjenengan leres. Ning nggih, ning bektekipun lak menika namung hanya untuk berpartisipasi karepan pun lak ngoten. Nggih. Leres. Serta memeriahkan ing desa Mboro dalam rangka bersih desa. Alhamdulillah Mak Cange Yulimbok wondene sowan ngabiyantara dalem beliau Pepunden Agung Mbah Lurah Mboro sedoyo. Nggih, sedaya perangkatipun masyaallah, masyaallah. Ora suguh gupo haruh. Menika sedoyo grapyak semana jebul ya ora kaya adat lan ingkang sampun lumaku. Saestu menika. Nggih. Beliaunya salah satu pemimpin yang sangat membaur dengan masyarakat. Saestu, Pak. Niki sing saben taun dipun rantos dipun tunggu kalian warga ageng Mboro nggih niki. Nggih. Ramene ra umum kok Mas Minto. Dadi ben ngilangke pikiran-pikiran sing sumpek. Nggih. Leres. Nah. Pagelaran rawuhe panjenengan. Ha iki. Mula kula kalih Mas kula nek namung nyecep pakliran panjenengan. Ngoten. Kita saling mengisi. Betul, Pak. Nah, kula nggih butuh panjenengan. Nggih. Nah, niku lho. Pun berkolaborasi demi majunya seni insyaallah seni pagelaran wayang kulit kudu nah. Pelawak tidak akan punah di bumi. Nggih. Tulung Agung. Iki. Niku sing saged dipun wastani simbiosis mutualisme. Nah. Saling menguntungkan gitu. Dan diuntungkan. Nah. Obahe dalang yang tanpa yoga ya muspro. Gitu. Ana yoga yang tanpa sinden ya tanpa guna. Lah ngoten to? Iki to. Gini. Tasih dipun benahi, Pak. Nggih, nggih. Nggih. Iki lek taun saiki, Mas. Nggih. Sing paling penting. Koten. Mula digoleki sinden cacah songo nom-nom mergo lek sindene ayu ki disawang penak saestu, Pak. Saestu. Sinden ayu disawang pentak. Nek sinden tuwek niku teng mburi ming dige dudul-dudulan wong tok, Pak. Aduh. Aja. Ora kuweh naik. Koten ngantuk siti diseneni tuwek nyinden. Nah. Tenan. Kula laike, kula alhamdulillah. Untuk menggenepi napa, Pak? Melengkapi. Anu tapi miki pun Mas Minto dipun jelasaken Pak. Anu mbok sekali-kali ngagem wireless terus madem mriko ben kaya wong karaoke ngoten lho Pak. Cobi. Ya, heeh. Nah, ya penak lho. Dalang niku ora kudu dicantokke teng mriki Pak. Dipegang pun enggak ada masalah. Nah, milenial kok. Justru mic yang dipegang itu yang sangat baik dan memuaskan. Aku ketik. Loh, saiki ra percaya dikono. Nggih. Aja munafik. Mboten. Pancen sinden iku nek nyekel mic sing ngeten kabel ora seneng. Lah, senenge ngeten sing tanpa kabel ngeten iki. Nah, ngeten lho. Aku wis kok kono kuwi giyeting ku ra umah aku. Lah ngopo to? Lumini kasunyatan kok realita kok. Oh, mic ngene to, Pak. Nggih. Sing diaturke utawa sing diendikake Mas Minto dan Maji iki pancen coba. Anu Mas Minto Darsono. Kok iso Darmaji? Darmaji ya wira suarane Darmaji ki wis mati, wis edo. Rayine suwargi Pak Dimantep Darsono wis edo. Nggih, nggih. Pak Puter nggih, Pak. Ya, aku ki wong aku lembar mana. Datur ya, wong niku. Wong ki iki lho kene. Aku mulane ki diam tuh mengamati apa yang kamu katakan. Nggih. Yen ngendikan ki hati-hati, kalau berkata itu berhati-hati. Kok kowe ngendikan kowe dawuh kowe matur kowe ngomong Pak Minto Darmaji. Nggih.
Iki ngono ya. Pak Minto darusan. Kontrolnya tambah sidik ngarepku. Kok Pak Minto darusan piye? Kok mangsamu? Mula mun didawa berkah, Mas. Nggih, Pak. Ingkang dalu menika nglenggahi berkah menika mboten gemen-gemen lho, Mas. Ya. Asli putra daerah Tulungagung. Wondene lenggahipun Bapak mantan Bupati. Betul. Bapak Haji Marioto Birowo. Mm-hmm. Kaapit utawi kadampingi beliau Bapak Didi. Ini adalah salah satu bentuk beliau tokoh masyarakat yang nantinya insya Allah ikut memperjuangkan hak masyarakat membangun Tulungagung akan lebih maju dan sejahtera. Ya, luar biasa. Mula lek ngeten iki awake dhewe. Oh alah, dunia ini gawe truk ya gede-gede yang ini nyambut aja nih. Mbak cili aja kayak remote anakku sing kene. Ya wis bene to Mas Kono ya nyambut gawe, Pak Edewe ya nyambut gawe. Lah pripun, niki wau liwat eten bocah numpak peda motor, baterai ra umum nih. Lah niki lah kok ngomongi nek nyabrang toleh-toleh aku. Ya. Lah kok delah eten peda motor ini bau anter Mas Minto. Nah, terus? Lah kok ngerim dadak to. Cuit ngeten niku. Lah aku teng burine niki. Lah niki dilokke Pak. Sampai ki tuwek nyabrang rai ngati ngetra delok-delok goblok kiram. Niki dilokke, Pak. Sing ngelokke? Sing numpak pedah motor cah nom niku. Oh, akhire tak lokne genti no. Sing goblok kowe iki lho. Piye? Dadi cah nom kok goblok karek nabrak wong tuwek mbok rem aku yo ngono. Ayo mbok dibablaske. Lho ngono kuwi kowe iki delekne kok karek nabrak wong tuwek ndasmu kuwi kok. Sing tuwa sapa, Mas? Ya ikang sepuh menika. Oh, jadi cah nom arep nabrak wong tuwek kok dadak direm. Okay. Nah, iki patut untuk diadungi jempol. Pripun niku? Mas Kluthuk iki ikhlas. Wong ki le bisa aja ngarep-arep umur dawa ning lek kuwi lho njaluk mati ki sangat ikhlas. Malah bahayane omongane iki ya. Lho, ngene Mas, sik tak jelaske, aja kesusu geton sik, aja kesusu ngresula. Kowe nadyan to njaluk pati. Dikoncenono digedhongono kowe njaluk patine nek Gusti Allah ora ngersake diparingi kowe umur dawa tetep ora diparingke patimu tetep ditangguhke. Nah kuwi lho kowe njaluk umur dawa kowe nyuwun ning Gusti Allah aku pirane umur dawa awak sehat ning nek umurmu wektu sampe ana kandutan sing wis ditulis ing telonan kae ora iso. Takdir kok Mas. Iya lho kuwi lho sing diaturne Pak Minto ki bener. Piye? Jadi kadang-kadang wong tuwek iki ndongakne anake. Heeh. Kadang-kadang dibawakan dari sebuah nama. Nggih. Contone ngono. Pamane. Muga-muga duwe anak sok ben iki dadi bocah sing sabar. Jenenge? Jenenge sabar. Niki lho. Wong asma Kinarjo Jopo. Asma Kinarjo Jopo. Nggih. Enek tanggoku iki jenenge sabar, tapi gampang nesunan akhire setruk saimu. Ora cocok ya. Ora cocok karo jenenge. Urung mesti. Urung mesti. Enek tanggoku ki Pak Waras, Pak Waras. Lah jenenge Pak Waras. Nyatane nganti saiki ora tau mulih, tetep ning rumah sakit loro-loronan. Berarti urung mesti yang jeneng kuwi sok kala nggawa donga. Urung mesti. Malah enek nendengi ki terjadi tenan iki. Okay. Tanggoku jenenge Pak Urip. Lho, nyatane ya mati. Lah kuwi nek slametan ora medeni kuwi. Malah slametan ning idongane kabeh kok. Assalamualaikum menika almarhum Pak Urip lha wong almarhum iki. Almarhum Pak Urip. Lah kamu kok wonge mati? Kamu wis mati. Oh lha kuwi lho Pak. Bener Pak. Berarti wong kuwi urung mesti yen asma Kinarjo Jopo. Kinarjo Jopo. Ya apa ta? Nggih nggih nggih. Anakmu berarti ya mbok jenenge beda. Tak jenenge beda sing berbau dengan religi, sing berbau dengan agama. Muhammad. Muhammad iso akeh. Khairul. Khairul iso akeh. Yasin. Yasin akeh. Kita jenenge Faiz Saitoni Rojim. Baik. Amin ono Pak. Faiz Saitoni Rojim. Bener amin. Bener. Amin. Amin. Bapak kau ya iblis tuh. Ojo tau, ojo tau. Ini guyon kan aku nuwakal tenan ya. Iya. Wong ki kekudangan iki sing apik. Di domo-domo kaya Bapak Lurah Mboro. Pak Mboro, Pak Mboro, bantu Pak Lurah Mboro, bantu Pak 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 Sutris. Pak Sutris, Pak Sutris. Makasih Pak, Pak Sutris. Ning nadi bal-balan ning ngene mboro kene. Lah iya, kene dina ngono. Heeh. Ya. Iki oke Mas kanca kades sak gedung waru sing do rawuh, sing gendingan. Ki lho, wong kemeruh mboro nduding rono ki lho. Matane mboro iki mburi ngono ku lho. Aku liwat kuwi kono lho, su ngono lho. Mboro ki rono. Lah ya aku liwate kok kono, ngekel kok.
Langke sampe ki tak kandhani nek duding ki alon-alon ngono lho. Mergo tapi ya kronologinya tuh bagaimana? Ning kene Mas. Kene diarani dagelan sing kemeruh ya ning kene iki. Niki lho Pak, marai iki ora mudeng kok. Sampeyan ki nek papan panggonan kiblat kuwi sing ngati-ngati. Loretan kidul lan kulon kuwi lak kiblat to. Kiblat. Sampeyan ngerti nyapa Mbahmu mbiyen ki kok disareke ngujur ngulon. Ora ngerti to kowe sebabe apa? Ujur ngulon piye to? Lho, anu mujur ngalor. Sareane mujure ngulon ning mbahe jujur ke ngalor. Layan ora nek sing layat. Rasane kok judule dagelan pekok kabeh. Goro-goro kok mbah jujur ke ngulon ki rumasane mbah iki jenenge kongguan. Sik, ben pres pikiranmu nyawang sindian mbok siji sik. Ki lak aku perkara jujur ke ngulon ki lho. Eh, sareane madhepe ngulon ning mbahmu jujur ke ngalor. Nah, ngono lho. Ngono lho maksudku. Kok ngengkel ngelokne aku lapangan kono ning kono. Kok kowe dhewe cangkemmu ya bosok ta. Wah, niki nular-nulari ya, Pak. Wong awake dhewe kuwi wondene kaya abdi. Ngono lho. Awake dhewe kaya batur. Sik, mbah iki dijer endi? Ngalor. Nah, ngono lho. Lah cengengesan. Wong iki ya nek lambe ki nek salah iki nek luprae. Wong iki tetep kedunungan bener luput ki panggone. Dadi antarane sirah ki sing diseni maneka warna antarane kuping, mata, irung, lambe lan sapa. Nah, kuwi ditegeske dhewe-dhewe coba. Kuwi ketoke dadi siji ning sirah. Endas iki dienggo apa? Endas iki dienggo adah. Sing ngomong sapa mau endas trekmu ya dienggo liwat kene mau endas trek. Lho, tegese sirah ki kena nggo wadah. Wadah samu barang. Nggih mikir samu barang nggih ngadahi tembung-tembung iki ya sirah iki. Nah kuwi, saiki nek kowe ngerti iki jenenge apa? Sirah. Iki mata. Iki lho, alis. Iki ngisor alis. Sing ndi? Iki ngisor alis. Mata. Lah saiki tak tekoki, nek sarandening badan sampai napa? Saiki jenenge jokluthuk iki sing ndi njajal? Ya iki. Nah kuwi awake jokluthuk. Iki. Ah kuwi rogone jokluthuk. Gayo. Iki. Lho, la iya kuwi awake jokluthuk. Iki. Raine jokluthuk kaya. Lah jokluthuk sing ndi? Nah, kowe laro jokluthuk to? Sing ndi? Lah kuwi kok kono njajal. Nah, adep rene mlaku rono. Nah, tak dudoki jokluthuk sing ndi? Tuk jokluthuk. Apa? Lah iki lho. Lah kuwi lagi jokluthuk ngerti. Ngono. Dadi jokluthuk iki, tuk jokluthuk. Nah, iki jokluthuk ngono. Dadi manggene awakmu ki ning cangkemmu kuwi. Ngerti pura? Kowe ngene, ilmu Jawamu kurang tuwek. Lho. Iki tak asah nggone Mas Minto lho. Ngasah-ngasah, tapi kalau saya bisa mencerna apa yang kamu katakan, terus? Ini bahasamu itu bahasa yang membodohi. Kowe lek pengin roh sejatine wong Jawa kudu njawani, wong Jawa aja jahat, wong Jawa aja jahil. Nggih. Okay. Sing diarani sapa to sejatine Jawa kuwi dudu. Yen pengin roh sapa to sejatine awakmu, kowe kudu ngerti. Mergo menungso kuwi sing ana panggonane apa jenenge iki? Apa jenenge iki? Wong Jawa iki sing diarani duwe kakang kawah hadiari-ari. Bener. Ilmu tuwek, Pak. Ya, ha, terus. Niki ilmu tuwek, Pak Minto. Ya. Pak Minto. Sing mbok arani ngono piye? Ya, kowe ora ngerti ta sapa ta sejatine kowe? Sejatine aku rene ya. Engko mbok celuk. Engko mbok celuk aku kok iso. Kowe pengen roh sejatine kowe. Lah iya. Rene ya. Sejatine jognitik ndi? Lha. Lah iki mbok kon ngaca ngono lho. Lah iki sejatine kowe iki ya iki. Padha ae kok iso mangsamu ora. Wong iki acarane iki bersih desa kok. Sama nek ngejak bedhean aku tak takon golek iso sindenku gawanan mulih kabeh kowe sing ngopeni awakmu ning sing mbiayai aku. Peh, sampean aja mancing perkara lho. Lho tenan Mas nek iso jawab pitakonku. Aku ora mau aku. Bojoke ora tak openi mbok kon ngopeni sinden sak lembar. Tegese iki ora ngopeni ning sing ngopeni aku ning sing sing gula wentah awakmu. Biaya sangko aku lek iso mangsuli pitakon. Kok sambat? Ora. Iya nek sing cili-cili ragate ra sepiro kae. Lah kae nukokne BH sakmono kae. Ukurane angel lho. Engko tak sambatke Mbah Gendingan. Ngono kok iso. Ayo, saiki pitakonku cili-cili Wang Sulono. Siji ora dadi. Terus loro ora kanggo. Telu mlaku. Papat mupakat, limo utomo, enam marem. Ya apa, akeh mentok gue sok. Gue liat duit sih. Wes tenan iso jawab iki bur manuk songkong omah gamelan wayang sinden peen wes. Pepe. Tapi iya urung lunas lagi saya lebu.
lho tawa-tawake. Wong iki mlebu kur BRI ngono lho iki. Eh, Mas. Metu 50 lho. Mas, aja ngomongke BRI. Tahun 2007 aku iki maju lurah ora dadi golek utangan bank, sakyah ini backlist hitam, ndak iso golek utangan. Dadi aku malah syukur ndak iso utang BRI bank apa aku ndak diutang. Kena dicek ning endi wae. Utang gak metu tapi bengkokmu mbok gadekne kok. Kowe iki lecet iki kan. Wah. Lek bengkok iki lurah mbok tekok lurah, dong warung iki kabeh ya ning gaden. Dadi kok di sik jawaban Mas Putuk dite. Wah wah wah. Siji ora dadi. Loro. Ora kanggo. Telu. Mlaku. Tawat. Mupat. Limo. Utama. Enem. Marem. Bah iki angel iki lek iki lek tak gagas niku. Ilmu tuwa, tuk iki ilmu tuwa iki. Siji ora dadi, loro ora. Apa kowe kanggo? Kanggo telu iso ora mlaku. Telu mlaku. Lah iya, wis. Papat mupat, limo utama, enem marem. Wis lek iki kula anu kula, ampun kula niki. Ndak iso. Dereng saged. Tak jawab sok mben. Terus sak niki lho, Pak. Saiki siji ora dadi. Napa? Loro iki wong ngerokok. Kok saged? Iya. Mek mbaku tok utawa klobot tok ora dadi. Loro ora kanggo klobot karo mbaku. Lek ana nek genine ya ora mlaku. Telu mlaku wis ana nek genine klobot mbaku rek mlaku. Papat mupakat, mupakate wong ngerokok diwehi cengkeh. Lima utama, utamane wong ngerokok lek nganggo pipa. Enem marem, enem marem marme wong rokok lek anak kipone anak kelembake tur nganggo unce sing gedhi mesti marem. Yo tawang. Piye Mas? Piye Mas? Ya lak rugi aku. Pripun? Pak Minto ki sijene dalang sing loro dadi sales rokok saiki Mas. Ora kok sales rokok rumangsamu. Mas Minto ki wis sasmita. Nene pomo sampean tu perokok tue, berat. Tuwek-tuwekan ya. Seharusnya bisa meminimalis ngono. Ilmu tuwek. Nek ilmu tuwek Mas, kula niku canggih, Pak. Saestu. Mbok arepa kluthuki ngopo wae, aku mesti paham kok. Lho, saestu, Pak. Coba. Panjenengan mendel mawon lho nggih. Yeah. Pun nganti omong rono-rono. Ah. Soale niki hubungane kali Mbah Lurah Mboro niki. Gun ilmu spiritual iki kudu di ilmu spiritual iki kudu ditata ngono. Sampeyan nek ana wae aku tak ning kene. Ya iki Mas Jogridi karep ngenekke ngetokke ilmu spiritual. Apa? Apapun yang kamu rasakan saya juga ikut merasakan. Ngecep rasamu lan rasaku. Jong isin-isine to kowe. Loh, lah kuwi jong isin-isine piye to? Ya tetep dereke Mas Minto to kok iso. Oke. Tenan ya. Oke, oke, kula tak ngriki nggih, Pak ya. Minto. Nah, ngene lho. Dadi iki aku yo melu seneng gak nek. Dadi lho Mas. Aku sing tak cekel apa kowe ngerti kowe? Nggih. Ngerti ya? Ngerti, ngerti. Sigun ya. Siap. Men sapa metu nggih? Wis lah. Wis. Wis. Yo. Yo, sik. Sing tak cekel apa? Sing mbok cekel kuwi kagungane Mas Minto kuwi. Apa? Gunungan. Lho. Lah iya ta. Kamangka iki ra ana apa-apane lho. Yo mik lekku nyawang iki lewat rasa saka kerdus iki tok. Tak suwun kadek dayane kerdus wae iso. Ngecep rasamu kok iso. Siap. Siap iki tak dolen aku. Oke, siap sing mbok gowo kuwi mesti. Sik. Sik, tak golek kalem-kalem iki. Lah iya to. Iya, sik tak sekel apa siap. Iki sing mbok gowo yen ora kleru tase sinden. Iya apa ora? Cepet iki siban iki. Oke, siban yo. Banyu putih kuwi. Iya apa ora? Iki lho. Iki kamu kok ming wujute kerdose kaya ngene lho, kok iso. Kadik dayan kuwi nek trimo mbok padakne kuwi jauh tuk ngono lho. Ya. Jauh apa wong aku mrene mburi mbok omongi no. Omongi piye? Mbok omongi piye ta? Mbok omongi ku nggih Banyolan iki ngono to. Bersama nggowo gunungan. Aja omong kok. Mau mbok omongi ku nggih iki pertama gunungan, kedua tas, ketiga banyu putih. Jakrek buka wadi kan bocah iki. Iki iki kowe iki tak warai pinter. Wong aja ngapusi. Wong mau nek jero mbok omongku nggih Banyolan iki. Pertama kowe nyekel gunungan. Ya, lha iya bener ta? Lah iya kedua tas. Bener apa ora? Ketiga banyu ta? Banyu. Lah iya wis pas telu. Aja ngapusi ngono. Golek wis kowe meling aku aja bleset lho, aja golek bleset isin aku muni ngono lho. Niki dulur ganjini ya iki.
Wah, dijak nyabut gawe lho, kok buka wadine nyapa jajan. Kok digawe lucu lho, kuwi tujuane ben lucu. Ya lucu ya lucu. Boleh kamu itu mencari tertawa orang lain, tapi terus? Jangan sampai kamu itu membodohi publik. Tapi yang tidak menyakiti. Ngapusi jenenge kowe. Kowe duwe iki bayaranmu begini ora halal kowe ngapusi kowe. Cangkeme ra halal kowe ya nampa no susu kok iso. Loh, tapi kan aku kan mek separuh. Maksane lho kok iso. Wong aja ngapusi. Yen iso ngomong iso, yen ora ngomong ora. Nah. Eh, sampean. Aja sok rumangsa bisa le. Peh, ngono lho. Iya ya Kakang. Wis tengah. Ngapusi meling-meling aku Pak Minto. Kok pertama gunungan. Wis to lambemu ki ya cerita barang nyapa to iso. Meling ngono lho. Ngono jajal diomongke lho. Kok lek iso-iso lek ora-ora. Eh, sampean jajal. Iso aku. Tenanan. Iso. Yo, kono aku tak ning kono, Jale. Sawengi aku iso aku. Iya, coba kaya ngopo? Aja nganti kalah karo adimu. Wes, wes, kowe madhep rono lho. Iya ya. Rene, kowe mau semayanan lek aku ora. Nah, iya to. Wes, Lung. Wes, ki apa sing tak cekel ki? Wes. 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 Ayo, kowe nyekel sing biasane digunakne para pejabat budal ning kantor nyekel sapa itu? Lho. Sing ditawak-tawake liwat TikTok. Nggih niku wah. Sampeyan niki asli roh apa ora? Ilmu tuwek ngene iki. Korang anu dagel oleh ning ora oleh ngapusi. Golek duwe oleh ning aja sampe nggih gelane ngene. Lah perlu tak nggih conto sampe tak nggih conto pesan kasih. Pesan kasih. Teh sing tak cekel ki apa jele? Wis borong. Wis. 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 Tenan. Pun. Kowe nyekel ecek-ecek. Kecer utawa ecek-ecek. Angger kowe mbedhek kok wong-wong guyu to, Mas? Iki orang tertawa itu kamu harus memandang dari bermacam-macam sudut pandang. Piye kuwi? Sok kala gumun, sok kala aneh. Iki ngene iki. Iki gumun karo kepinteranku. Wah, berarti ya mendilmo tenan. Iya to. Iya. Anu pisan kasih, Mas. Monggo ra semayanan lho iki. Lho ngene, Pak. Penjelasan perso saya itu pak. Oh jurnya kok sepisan kas, ping-ping duit tak laden nih gue. Sewengi tak bedek gue. Kita ora beres nih. Eh. Wes borong. Wes jajal, nyapa lagi, wes. Wes. Eh, jajal. Wes borong. Pisan kas. Pisan kas jajal aku nyapa. Sik toh, kalem-kalem sik toh. Iki lo nyapa, kena genai. Sik toh, ya pelan-pelan loba. Lah iya ngopo. Kowe nginceng aku. Wes mulek ya gombal kowe. Disedingi Mas. Lagu. Ah niki kersanipun Abdul, Pak. Lintang Asmara. Mita gandeng nduk, ngati kok nduk. Karo Mas Jo Klitik. Ingkang pundi, Pak? Niki niki, anak wedok Mita. Mita garis miring Hiromi Kano. Berarti nama Jepang, Pak. Ya. Hiromi Kano berarti padha karo bojoku. Bojoku iki namane Srianing. Garis miring Ajinomoto. Lere zaman penjajahan Mas ning sik ketok imut-imut. Layak nomor tuamu jenenge micin. Ya le. Kono-kono jajan. Eh aja nyekel-nyekel iki nek klidik. Jare diwene. Ayo. Wis ngene. Aja usah nek bagiane dhewe-dhewe engko. Api eleke ayo manut Mas Minto. Ya no. Tak goleke jembatan ngujang siji kuwi wape. Nah, se Mas Mas Lidik sampe caket kene-kene kene. Kuwi aja adoh-adoh kae. Engko nembang sing apik coba. Nggih, Pak, Pak Minto. Nah. Kula pun iki. Ya wis coba. Ditekon, ditekoni, ditekoni. Dek, awakmu bingung nuleh rono nuleh rene. Lho iya lho, asline kan seraku to bos kasine iki. Dalem Kang Mas. Rupamu ya utis lho kok iso. Dek, pripun? Kowe ngerti ora? Ngertos napa? Atiku sing tak tulis kanggo awakmu tulisane apa, Dik? Aku gak ngerti, Mas. Apa to tulisane? Tulisane ranono liya mung tresno marang sliramu, Dik. Aduh, ngapusi nah. Kuwi. Mas Didik, dalem, Pak. Iki Mas Jogduduk mesti milih. Pengen merayu? Ingin, Pak. Boleh, silakan. Sin pundi, Pak? Jan pilih. Nggih, pun, pun. Wonten teng wingi panjenengan sampun siapke. Mangga, Mas. Nah iki cara susunu kental manis. Lah iki kental kentul lek. Ayo ta bagian iki jatahe dhewe-dhewe. Pangsane lah iki cara sedan oh mersi to. Sekoke jan bensine ke penak tenan. Lah kok malah mbok wehi kijang LGX.
Ono. Sopo apa Kijang? Oleh ikhlas apa saya? Urung tau roh sekokku kok. Sekokmu ol ini gampang dledek. Sopo mong? Mentul-mentul bojoku imbuhe ping 6. Mas Klitik. Eh, tak judoi. Madang maksudnya. Iki cara montor, cara montor. Ngene dik, tangane ngene dik. Ngene. Nah. Ngene. Cara montor. Iki montor sing saiki. Apa? Seneng aku. Apa iki montore? Kawasaki ZX25 Sport. Modelnya cilik ya toh. Lampune minimalis. Tuh, totoke lho, totoke ngarep disawang nyenengke. Ki paling ora senengane cah nom-nom. Yalah, motor Sport. Regane murah. Lho, pripun, Pak? Wis kalah karo kae. Lho. Moge iki ngono Vespa Sprinter. Regane larang Vespa. Tangkine ombol sak ngono kuwi. Malah awet toh. Tangki koso mangsane. Tangkine gedhi malah awet toh. Ndak gampang tek. Coba maskotmu sak pira, Mas? Madiporene toh, Mas? Ya. Sampean iki ibarate tekku ngono lho. Ya. Kok wedi sakmene. Kae kok galak men toh, Mas? Kok ndak romantis ngono ya? Romantis piye kok rupane koyo garangan ngene piye lek anu. Pak Siti. Wis diterima-terima no ngene. Anake iki. Anake iki. Siang pan toro ratri. Mongeling manis ing ati. Setiaku bisa handuweni marang sang tiasu lasmi. Siang lan apa? Siang apa? Siang malam. Tembangmu kuwi lho. Wong ayu. Ayo sing agresif ngono lho, Mas. Ku kinaraya tombo susah jroning batinku. Munyer-munyer kan, Mas. Ya. Lah. Peh boyokku mak kluthuk. Nan. Ayo Mas Luduk coba. Peragane padha karo Mas Lidik. Senajan ngaruh ngi banyu segara tresnaku ratakan selo. Tuk wit nek mundhok kurang tresnaku rodok ngisor. Nah, tresna kurang isor. Tresna. Malah kaya servis truk aku. Kowe iki matno ngono lho kok iso. Kalahku iso. Awakmu jawab nduk. Nenano. Iya. Wong bagus entar naroso atimu tresnaku terus ya. Kaya, yo. Gini. Luar biasa. Kamu itu kalau basah-basah gini kan ya anu pit. Nah. Ya ngene iki mujudke katresnane wong lanang nyang garwane. Kenapa? Keringet mulu kok. Wegah. Ya. Mak, eh. Aja ndelok saka gombale tapi lihatlah dari lihat dari besarnya rasa cinta. Saman manut ki mujudke katresnane Mas Jogluthuk nyang panjenengan. Aku mesane sampe kemringet ngene iki. Beh. Jan. Ada ora nduk? Kok kaya guyang sapi. Sapi kan. Kok. Kelingan jaman cilik guyang sapi digawa ning kalinan dadi rosoki karo suket. Rumahsamu kaya arepe mbok duwe kok iso. Mas, dalem tembang iki mau diaturke mligine Bapak Santo ingkang sangka kosana ngasake Mbak Pipit sing kebaran tembang wis dilakoni nadi atau pundutane iki nyuwun pira-pira gending kok ya diaturke. Bapak Haji Suraji sing ono Kalimantan ya monitor. Pak Suraji to, Pak? Iya. Penggemar Sekar Gadung wit saka Pare nganti tekan Bitar
sing monitor liwat live streaming ya keparang mirsani Mas Edi Kecis penggemari Mbak Luki iya Mas Gawer Mas Tulkiem Bapak Kunti Bapak Asmoro Santo Madiun ya keparang mirsani ya Mas penggemar komplitar niki Wahyu Agung Santoso Mas Panji sing saka Taiwan kabeh mirsani Bakule Kayu Mas Eko sing saka Padangan ya keparang bablaske nggih Mas sing pundi Pak bablaske endi Yo bablas ke sing diracik Mas Minto ki lho kok iso. Tegese iki tembang sing disuwun penonton penggemar iki dilayani utawa dibablaske. Nah, sok kalau ki ngeten iki, Pak. Oke, okay, Pak. Gombah ribut juru kunci ngudang yo kepareng. Iki niku Mbah ribut. Ya, heeh. Iki Bapak Santo ngersakke kedanan. Mau sing nembang Mbak Pipit saiki diganti sing nembang Mbak Sulis karo Mbak Lilis. Oh, padha isih, Pak. Ya. Oke, siap. Duel. Lilis karo Wis iki dingo sampean milih sing ndi, tak weni kelonggaran kebebasan. Lilis, kene. Spot. Kene, Dik. F-mu sak pira, Mas? F. Anu sih. Iki sapa iki, Pak? Sulis. Bah, Lilis. Uga katur Bapak Gandhi ingkang wonten sendang sawak monitor, ya. Iya. Lilis dalu, Bapak Gandhi. Lilis ijan. Kene dik. Dadan lamu, dadan kabangan kaya alergi urang. Kene dik coba. Sing sangka tajinan Mbah Kades tajinan iki ya sedira maneh nimbali awake dhewe. Bapak Kades tiru, Bapak Kasrin yo keparang monitor. Nggih, Mbah Didi. Wahyudi yo keparang mirsani. Seniore liur uga keparang mirsani ya. Memang kita ning anggerkan. Heeh, Bapak Katwan, Bapak Suratman. Bapak Sumeh Mas sing sangka ngepeh. Kalimantan. Mboten saking Tanggung Gunung. Pokro nek Kalimantan mulih kok iso. Nggih, Pak. Ayo. Sampeyan pokae po iki. Atau karo. Oke, siap. Emu sak pro, Dik? Karo aku Yulis ya. Wis. Ya ora apa-apa karo Mas Kluduk ora apa-apa. Tulung sawangan. Sawangan aku sing nandang rindu. Tulung mulia najan mung sedelo aku wis lila dan tidak lupa pagelaran pada malam hari ini disponsori langsung oleh Pertamina mudah-mudahan lancar semuanya matane iki nyambut gawe rasanya wong tangki ya lho ketok ayo sepan. Tanggung jawab baleni kaya Mas Lidik, awakmu karo Mbak Sulis. Siap. Ngarepe kok iso. Eh. Lis kok kono Lis. Lis. Pripun kula yang mriki? Lis iki lho kupingmu gragas ora. Piye to? Lah padha Lis lho, Mas Aman ya sing jelas nganggo su opo gak? Nganggo su, gawe su. Kene Dik. Su. Awu dekku. Ngengkel. Tulung sawangan. Sawangan aku. Sing nandang rindu tulung mulia najan mung sedelo aku wis lila sik to cipris karo wong kene iki le nembang temenan kok kono mek ngecipris coba kaya apa kula diganggu lho Pak Minto dadi praktekke iso apa ora coba kemesraan kareh hei alah iya to kemesraan barang coba dicake tulung sawangen ya nyape sawangen tek sawangen aku iso sang la yo aku terus mudun tek tapi yo malah api lho sawangan tekku malah. Dia sawangan tekmu tak sawangan. Kok lho, tanganku lho. Enggak aku duduk. Kowe kok surjanmu tak kon nyepet kayak mondil ta kok. Ngono. Ayo, aku. Kuwi lho tresno. Oh, tulung ya. Oh, tulung minggat to. Tulung mulia. Lah nyapa aku oleh ganti sing ayu kok. Najan mung sedelo ra dadi ngopo samar
mati ki samar jen nganti ndak kuwi arep nyandi to jane iki anu kok kene iki kene kita kebebas apa bareng bareng sangkan ya kayak mau pesan kasih aku kok rasa simpangan simpangan kok kono simpangan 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 kok kono nah samar tulung sawangan sawangan aku seng nandang rindu oh tulung mulih oh sik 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 Pak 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 iki toke picek kabeh iki sik lah kok tek kudope pedhot lah ra mbok delok kok iso wong sulis ki yo ora pedhot lho kok iso coba blas aja bablas ri mas mas kuduk ngene ngene jajal iso iso nyawang apa ora mbok kira aku picak apa piye syukur tak ngene kowe mau bablas mau ketok ayune kaya ngene mbok raba-raba ngene tak ngene bablas mau endi to mas iki mau ora ketok mas ora sama aku iblis lah iya kan ya bapak imam syaitan mau lho tak golek ke sing kepenak lho kok iso wong jelas nek kaya ngono dianggap gentayangan gedingne jadi dok nek muke danan piye jajal please sampean kono tetep kono paduane tetep karo kae poplosane hei dek pendek rene lho iki ketake ya ketake bojomu iki ketake ayu kopoan iki ya wong dicelok lis rene kok nuruti rono kok iso tembangnya apa mas? Kedanan. Kedanan. Ayo, kaya apa? Langsung dados, yuk. Omong angin ya.
12 nyok neng kembang religi pepeling mas. Tidak mungkar Maghrib lan isa jangkep prayogane ditambah sholat sunah. Sing penting pertama menghibur, ya. Kedua tetep ono kesan dan pesan. Betul. Iki si ono piro-piro tembang sing kudu diaturke. Mas Lidik, iki sing urung kepareng nembang Mbak Imas kalih Punjung. Mbak Punjung kalih Putri. Karo Mbak Hani. Mari nek Mbak Emelu arep. Mbak Punjung, Mbak Imas, Mbak Ewi terus sapa iki? Kowe iki. Engko terakhir mesti Butin. Ora ngono. Kersan nika konjatur dateng para-para. Nggih, nggih, nggih. Pokoke penggawa, Pak. Lalu ki menika ana pundutan, Mas. Iki ira-irane kasar ning jane kebak pepeling. Napa niku bawa kebak pitutur pesemon. Nggih nggih nggih. Pesemon. Napa, Pak? Cangkemmu. Cocotmu. Oh. Yo, kaya apa? Cocotmu Mbak Lilis barang. Nggih. Diaturi jumeneng. Iki ki tembange iki jane alus kebak pesemon utawa ngelekke. Ning ira-irane kasar cocotmu. Yo dirasake kaya apa? Judule tok sing mboten. Judule sing ketok kasar. Yo kaya apa? Yo dados. Dek.
Pak Otto terus ngumpul ngene iki lho. Ketemu kok karo kok gene jero ruangan PKK. Ayo panggui kok kene mangsamu iso. Anu bagi dekorasi, dekorasi. Dekorasi. Ya, Mas, dekorasi perang. Boleh kiki, saya introsi. Dok tanganmu maku rancang dok, maku rancang. Nah, terus ini kita lilo, lah maku sitok terus ulat-ulat kancane. Nah, ya jajah, jajah. Wah, tuh budoyoi itu mulai. Maku lilo. Hop. Kurang dek dok. Nah, kurang mendak. Kendean. Ini lho, lah sami lho. Ha mlaku ya. Ya tak lilo ya. Burine iso. Nah, kok silaturahmi. Tak iso trimo. Sema. Delis malah kaya metok kape ngendok. Hei, sikile nek trisek iki ngene lho, Dok. Lho, ngono. Lah kok malah lagi uang gue ura trisek kok mas, uang ceker kok. Ayo balik ni, bah jangan diwarai sastra tari kok so. Si tak tonton, anu bos nasi uge bos ya. Ben digoso ben yang di ben satu kaya. Iki sama lagi melaku dewi di se. Tak laku dewi. Lelo. Set ulat laku prono. Nah pinter sip. Op ada ulat. Nah ulat. Ulat-ulat lah ngene sang. Sing lanange marahi tukang copet nggih tak. Kowe iki apik ta iki koreoe penting koreo ngono. Ayo. Ngene iki. Ayo rene. Wah, kok ayu men to iki. Alhamdulillah. Bagus. Nah. Ya nusa sae. Hop. Elis, maku rancang, krisik, ulat, alah. Malah kayak wong kudanan. Hei, aku raisa lho mas. Mulane iki ditotong, ngono lho. Mulane raisa iki yo belajar. Lah kok malah kaya, tak sang malah kaya wong kudanan. Nah, ini dong. Yo baleni Lilis. Jajal Lilis kuwi. Aku dompo lho, Pak. Ora. Ayo. Dadi yo tetep gawe sindra tari iki tetep. Penting koreo to penting yo. Tak lilo. Udan intan. Di alon. Yo ki. Terus. Ki mlaku. Nah, ganteng. Ah, cakep. Ki malah kaya Narada iki. Jejer apa? Iya. Madep rono. Nah. Tak lelo, lelo ledo. Tangane karo maku rancang. Tangane. Nah. Mripate kedip, plek. Nah. Terus, kecali. Manoto badan sira. Oh. Nah, ndek nang iki. Bedak. Nah. Bedak. Ape? Lah ngono lho, Dok. It's all.
apa? Wujudke pesemon mulo nek duwe nuwun sewu kagungan tutuk mriku ning ngendikan mboten kedah ing sak karepe dhewe. Ajining diri gumantung saking lati, ajining raga gumantung saka busana, ajining awak gumantung saka tumindak. Indahnya budaya kene umpama iso selaras dengan agama, ini akan lebih membawa berkah dan barokah. Betul. Apalagi sebentar lagi Tulung Agung akan mengadakan pesta demokrasi. Terus, Pak. Pilkada, jadi ini so mulut yang tidak bertanggung jawab, yang tidak bisa dipertanggungjawabkan, ini so kudu ngati-ngati. Betul. Oke. Mas Widi. namung ngeten Pak Mito. Iya. Kula panjenengan pikantuk berkahing barokah. Rezeki kang tinampi dening kula lan panjenengan mugi-mugi ngrumambah sageta lumeber dumateng Radha Agung wonten ing Borosdayanipun. Ing panangkah menapa ingkang dipun jangkah Bapak Lurah Sutrisno nggih. Nggih. Bapak Lurah Sutrisno mugi-mugi ing samangke anggenipun mengemban amanah jejiban dados lurah, insyaallah saged beramanah membawa boro lebih terarah, insya Allah barokah. Amin. Nah, boten ketang sekul kupat sekul liwat. Boten liwat sedaya tum selamat. Kripik gedang, kripik telo, si tedang raton roto, belakon genah ukurannya, lakon ketutup kita kerakun nih. Nan jarcah desa mila kali tolong sampe mari sekolah.